Iki kan wis lemes, wis kepenak ora kaya Miki kan. Miki li kakune. Ya wis lemes kan mbok ngapa-ngapa kepenak. Rasa hangat lilik. Udah merengkel kayak gini. Manjane watu kuwi rasane dadi lara kabeh. Iya, pahal-pahal sebel. Heeh. Pahal-pahal mah pahal-pahal pikiran sih ya. Keren mak apa-apa ini. Jebulane tenagane moh. Bener kesel. Iki kan panjenengan wis merengkel. Mien dong lebih tau pijet lara banget. Iki kita Mandang lemes. Sering kecekit li Siti lah ngono lah. Iya. Sering banget bocah gede-gede tapi awake kaya moh ti atas ngapa sih kecedit maning. Lagi kayak Dimas meriang. Dewi diem dipijetin ya. Wis penak ya. Gelem pijetin. Gelem. Tapi ya mewek Kak, ngono. Lagi meriang iya laki lara banget demen tobe lara panas. Lagi akeh semut. Loh, kita nang di ora. Marah-marah kowe. Malah ngremu kadang nang kasur mbok. Engko bubar dewek. Sing kaya jangkar banget. Iya, jangkar banget bubar dewek. Engko iki biyo kadang-kadang akeh. Nek di jana rene tekan. Siapa nana ayo Tekan maning. Kowe paling bareng disingkitna tok digedhe-gedhe kan minggir. Wong panjenengan aki akeh semut tapi ora ngene dhewek tok. Iya, terus mayang-mayang dia. Alhamdulillah ini santer wis mulai kencang laku. Siapa? Ini santer. Santer? Stroke sih muntuk. Oh, bakul panci. jane. Kayak rene kan? Iya. Cucukna mantu. Oh, bentukan mata itu tekan di amal semuanya. Setahun Jerika. Oh, mari ngene siji ya kok jare. Digawe mari ngono bali, cucukna ditelaten li. Kari
kari sepedhel sing nang kene sing nyantol. Padahal kayak orang sehat ya. Anu mlaku Mayang-mayang terus ya. tapi pemicune darah tinggi sih. Oh. Anu duwe darah tinggi. Duwe darah tinggi kaya kowe pancen dadine duwe. Nggo carane jalanane. Iya, cara Nggo margane darah tinggi. Dasare wis macam orang kan wis metu geseng dewek ya wis masyarakat ya larang banget. Nggeran urung metu malah mungkin larang banget. Iya ngaran kesel-keselnya metu ya. Kejegok Lha iya lah, kowe peredaran darah sing ora lancar ya. Kejegok Gitu. Padha ireng. Ya ora pada balilik badan. Tahan sehat. Omrana andewingi kau. Oh, rung suweno. Oh, tenang bulan. Oh, tenang. Iya, loro papa sing penting pada sehat. Ya lah, tengane parah. Nyong kaya kau wis pada ngomong ora pan pada bali, wis ora apa-apa sing penting pada Wong sehat. ae nang Jakarta ngomong datang. Dadi biyene akeh. Munggo kayak nggo kontraknya truk bebas virus mana siji kan karena anaknya 2 tahun. Bicaranya orang paham orang bayar. Iya. 2 tahun barang anak loro sih. Nah kalau kecak loro ini. Iya. Penikung udah 100 tahun. Udah malah sila kalau 6 gitu terusnya 2 tanggungan mana mau. Lah kowe lu nang apa Pak Halil? Dawet. Oh, dawet. Dawet semangsa iki pada bajer. Iya, iya. Mangsan udan. Oh, kontrak kerja pada caranya. Lah mau ni orang kadang-kadang nyatanya no. Nambah kena-kena orang itu sangat orang itu sama kat. Kalau hidup perak-perak kaya, Makan. yang dia. Dengan duit dengan anak kafe ya, mas jalan pilih itu mau biko olah apa yang 15-an. Ya iya Kak, memper. Motor mabure di pasar Diana. Oh, kemudian murah, soalnya motor murah mana marah banget itu lah. Iya, lagi anak kue, bonusan. Dan kan kasih gitu. Dan aku pernah ngetekan, aku untuk takan itu. Orang wis toko teka itu, gue nanggut kan kurang memang dia. Gue seker mangkat. Udah kayak ngomong orang ngerti, jangan ngerti. Pura-pura orang masuk makan. Nanti Ibaratnya lu cepetan. Kita kan dulu setinya karena pengeluaran apa namanya dan itu sanding geratuh kan Iya. engkau malah jadi kemelayan bingung kayak sending-mending mesti itu malah oleh cukup beli bang air aja Iya, iya. masih Iya, bang pesawatnya bareng kan. Nah, lagi sekarang puasa pamane mengko mudik. Jadwal mudik wis penuh. Biasanya ini wis full. iya Wis pada njaluk tanggal piro ya. Tekluk moni.